Mas Danang dari Kebat Trenggalek Rosotan karo Mas Gentong was ye yo bodoh angel iki yan dan bodoh rapet iki sing nyabet yo angel sing disabet yo angel jogete Mas Danang biar ada seninya, jogete Mas Gentong biar ada jiwa seninya. Yet, Wahyu Sakti Budoyo. RNR Catering dari Kota Blitar yang diketuai oleh Mbak Yayu. Lek sampean sir catering opo ae bos pak sapi po adus po sayur nggih silakan hubungi Mas Yayu, Mbak Yayu yang dari SBR, dan juga bekerja sama dengan Stek Rejing atau panggung nggih, panggung yang hebat kuat dan megah tergantung posisinya nggih, tergantung eventnya nggih. Pilih panggung Stek Rajin nggih. Bisa berhubungan dengan Mas Eri Hermawan yang berada atau yang beralamat di Bantarjo, Bang Sri, Blitar. Alhamdulillah. Wajahipun Mas Mahmudi sudah hadir dan juga Sugeng Rapuh. Monggo kepada beliau diaturkan dimana untuk naik di panggung MC untuk menggantikan Bapak Sutarjo ke barat panggung untuk mengisi daftar hadir untuk ketua-ketua paguyuban dari Kabupaten Trenggalek. Ketua Nimawon monggo merapat ke Sebro hop Thomas, apa enggak kena dipitung Thomas? Mosok jenis perkara enggak kena dipitung? Kepada Bapak Pembina, Bapak Guntur Wahono dimohon untuk naik di atas panggung. Kepada Bapak Guntur Wahono selaku sebagai pembina dimohon untuk naik di atas panggung untuk memberikan solusi kepada dulur-dulur yang dari Blitar. Monggo. Antri we kono ngesor antri piye bro? Halo sahabat saya semua, halo Mas, sebentar Kang Gareng, halo. Semua kita berikan kesempatan untuk tampil mewakili grupnya masing-masing, setuju ya? Ayo bisa dikas. Semua diberi kesempatan mewakili grupnya masing-masing, setuju? Nah, sing ngatur ketua paguyubannya masing-masing, setuju ya? Oke, wes. Ayo dilanjutkan pertarungan ini dengan baik. Kita ikut bangga memeriahkan peringatan hari jadi Kabupaten Blitar yang ke-702. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Lanjut. Ayo Kang Sutar, lanjut. Perhatian untuk ketua paguyuban dari Kabupaten Trenggalek. Kami harap mengisi daftar hadir di barat panggung. Monggo, Mas Mahmudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwata illa billahi aliyil azim. Ora tidem ngene bangah kemrungsung wae. Lestari Diban dari Trenggalek, dari Tulungagung, dari Kediri,
dari Blitar Raya yang saya muliakan. Ayo bareng-bareng dilestarane budayane, bareng-bareng diuri-uri budayane, di garis besari menjaga kesatuan dan persatuan, bareng-bareng uri-uri budaya, ojo geger karepmu dhewe. Yo koetan siji pokulon siji manut karo aturane panitiane, manut karo aturane landang wasite. Sebelane sarusamu ora apa-apa, dodo ya oleh, boyok ya oleh, weteng ya oleh. Sing penting aja majek, aja ngewal, aja nyelindit. Pokok manut aturane, insyaallah tibanki lancar sukses. Sing neng gawang ya manut karo sing ngatur gawange. Setiap perkumpulan, setiap paguyuban mlebu telu-telu dhisik, rata diunyerne malih. Ngono lho, aja grusa-grusu. Tetap dijaga kesopanan, tetap dijaga akhlakul karimah. Meskipun seni budaya tiban iki seni sing keras meh padha karo pencak, tapi sing penak diatur. Ayo Pak Din, tokno japa mantramu, tokno penatasamu. Ketemu dulur lanang saka Tulungagung, Mbah Ketut dukun manten yo dukun methik. Dukun ki lek wis teko dukun manten karo methik, ilmune wis tuwa. Kene iki patuladan anak putune. Tibane yo ngono, tibane yo kene iki conto adik-adike. Nggih. Yo karo jengklek Pak Ketut. Yo, ayo Pak Din. Iki yo guru diniyah lagi sing nyeblak iki. Yo ngono karo mesem guyu. Yo. Guru pesantren yo ngene iki. Wis pencak ya iso, tiban ya pinter. Ya, karo mesem guyu. Nggih. Bapak Ketut matur suwun sebagai sesepuh saking dulur-dulur galek. Ya wis ngene iki, kadang dulur-dulur galek. Ya, ditunggu karo jingkrak Pak Din. Ya, seluman-selupun selamat. Oh, kok ngajapa mantramu, Mbah? Ora apa-apa. Rodok dhuwur titik, Mbah Tut. Pak Din kena lato-latone susah hidupe iki kok. Yo. Sitok dukun methik, sitok dukun manten. Ketemu neng Palagan dingo sisik sing leno. Dadi bandan kowe neng Palagan. Ayo yo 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 yo. Wis to, kok njaba mantramu aja tompangsuh. Lo sumpung kumpul humyung wa hum layakilun. Ayo ditolak. Sitoe maca wa qul ja'al haq wa jaqal batil inna batil kana zauqa. Badar kabeh. Ya selamat kabeh ora ana sing patu. Nggih. Yo, sapa iki? Jago nom-noman, utuh awake. Mek ketemu mek. Salaman dhisik, piye Kang kabarmu? Kabarku selamat saka omah. Yo, gojekan, dolanan, olahraga, nguri-nguri budaya tiban. Ora apa-apa. Yo, jago ya jago, jawara ya jawara, pendekar ya pendekar. Aku kena nge cagak, lemes kena nge tali. Yo, ojo kaku netok, bengkiyang ora kena diluk. Ojo lemes melar melur, lemes ya kena nge tali tenan. Jogeti.
Ayo Pak D, sebelahmu tahun 70-an tokno ning kene. Disaksikan oleh Bapak Guntur selaku pembina budaya Tiban Sebentar Raya. Yo. Pak Anam rodok minggir dhisik. Gorong Tiban keserempet. Aku percaya karo Pak Anam, kadhae brukut. Tapi lek pas ngadeg keserempet mesti kena. Ayo. Lah iki lho. Dulur galek sebalane istimewa. Kena dicontoh iki. Perhatian Belakangnya resik. ketua paguyuban dari Kabupaten Trenggalek yang belum mengisi hadir, monggo Kulon siji, Kaitan siji. rapat ke barat Sapa ki sesepuh saka Kaitan iki? Kabupaten Mbak Trenggalek. Anam. Yo ketemu jago nom-noman. Yo, ora apa-apa. Goyang kiri kanan, lebokne lep sing sak rasa-rasane. Jaluk apa bakal tak turun Yo, klambi anyar bakal tak turuti apa padae Mbah Anam. jaluk gedi watan Iya jali to. Ragon dodoku lek iso. Ora iso ya wetengku. Ora apa-apa, ora kenek. Ganti pecut, ganti tadah. Safety diutamakan kali sederek-sederek panitia. Yo, keamanan tetap terkondisikan. Yo, musiknya penak, gamelane nyampleng, kendangane tatas. Sindane sing ayu, suarane sing penak dhewe sing ndi iki. Nggih, mengke pokok penak Pak Guntur turun nggih. Mesti nyawer sangklop kandel-kandel iya. Ya. Ya alhamdulillah Pak Anam dia sehat. Ayo Pak Anam. Sebelahmu Pak Anam. Ora tedas, orang dikepokne ora tedas, nek dikepokne mbo. Untuk pergantian wasit panjenenganipun Bapak Booking kali Bapak Ketut dari Trenggalek. Kasumun Bapak Booking kali Bapak Ketut untuk menggantikan pelandang wasit. Ya. Sebelah ini panggah. Tahu ngorat ngarit dodoku dhisik ya panam iki lho. Saiki jek sehat kaya ngono kowe. Yo jago etan siji, jago kulon siji. Bapak Booking, Bapak Ketut nggih, alhamdulillah. Wasit pelandang saking Galek ingkang dereng gadah seragam menika petugas untuk meminjami seragam. Matur suwun. Ya. Selamat sore Mas Wardo saking Trenggalek. Sehat. Bapak Waisul untuk pelandang wasit dari Trenggalek nyuwun seragamipun. Yo, padahal aja sembrono. Aja dianggap enteng iki. Dingo dhisik mesti kebobolan.
jago sopo-sopo jago senior apik maine jogete yo apik lenggat lenggut kaya tayuban ayo wes milih pecut sing model piye wae anak iku ayo jajali sebelahmu kaya apa mana dadamu mana baumu sebelahan lawas dhisik iki kok metu jian iki gurune mesti wong galek sing sepuh dhewe iki menggah lah iya Pak Kedut diulang-ulangane Pak Kedut iki ya sebab serampangan kok yejek lho nek dilekne kaya pripen men ayo tadahmu sing prigane antik ayo coba kita jago lama songkaitan ketemu jago lincir songko kulon Trenggalek Mas Marto salaman yang ini loh salaman ya ada pasor yantune ya ada pasor lek main ya los sebelah ini ya apik tenan Mas Wardo ayo odo pintere odo jagone yo odo begurone dingo dhisik sing leno lah doyong titik Mas Wardo yang ini loh salah yang ngakoni salah dipotong yuk manut kena contoh ini jajane lek jejeki rugi awake dhewe lah kena helm dipotong rugi to bayangur sebelahan sing apik langsam ngono yo sampun cul lah padha pintere tenan to yes karo mesem guyu kena ora mesem guyu jago kejalu ya biasa jalu ya biasa jago menang ya biasa kalah ya biasa Pak Keamanan yang dari pintu timur ya, atau Pak Kamitwo atau Jaguar ya. Lek lebok nih pemain instruksi dari saya ya Mas ya, dari pintu timur. Kalau mau masukkan pemain instruksi dari saya, kayaknya di sini sudah tercatat. SBR sama NJCG itu tercatat. Gitu. Dari Samandiman sudah ada 2, sudah tercatat. Sementara tadi sudah ada Mas Yudi 1 sudah tercatat. Jadi wajahnya sementara memberi si tok-tok. Kayak Pak Wo, karo Mas Yudi, tambah 1 lagi Pak Nyemu atau siapa sudah ganti. Gitu. Engkau tambah nih lek kurang. Gitu. Karena di sini sudah ada buktinya. Gitu. Kamu tadi nggak kata. Masuk nanti instruksi dari saya. Matur suwun. Yo, sebentar si tongkas Mas Nyemuk disiapne. Yo penak tarik-tarik jatuh yo sukses kabeh loh. Yo ben kebagian. Kabeh pengen tarung, pengen olahraga. Ya. Yo ora apa-apa. Ayo, landang wasite senior kabeh, dewasa kabeh. Yo, sing main jaga sportivitas maine, dijaga kedewasaane. Yo, bareng-bareng nguri-nguri budaya. Pak Ketut, matur suwun wasitipun. SBR sudah ada 2, ditambah kurang 1. Yang remoso atlet SBR masuk 1 lagi. Anak didik Mbah Ketut, anak didik Mas Wardo. Weh,
Mending kena nggih contoh-contoh dulure Blitar. Maine resik-resik, golane ngarep tok. Dinge brutu lho moh, jaluke dodo mentok tok. Yo. Dreyo lek kena ngarep ya mudhuk ya izin lho. Lek kena ngarepi kok omah langsung tekoki karo ibu-ibuke bocah iki. Kena apa ya dodomu ya? Kok digrawuki macan. Ya. Ora apa-apa. Ora kena sembrono tiban. Sapa sing ngomong tiban ki ora lara? Ya perih tenan ya. Yo. Blitar siji, Trenggalek siji. Jur kelingan anak lanang biyen tak bali jur saiki Mohon perhatianipun dumateng panjenenganipun Bapak Edi Enimbing Edi Ebeng dipun suwun datang di tempat siaran pun panggil Pak Tarjo. Oh, Edi Ebeng ini sing ndek iki to. Lek Pak Enimbing ketoke dereng rawuh. Yo jago kurungan, jago pedik. Yo siji sangka Gajah Putih, siji sangka Sawekar Manunggal. Ayo padha sepuhe iki, tutune padha lorone. Yo tokno penatasamu, tokno aji-ajimu. Soker bisa nyawa gunung desa dadi padha sebentar ya iso sebelahan model lawas. Galek ya pinter sebelahan model lawas. Yo tadahe diplengkune diwaca dongane bendak kebobolan pecuke pucut. Jago biasanya jalu ya biasa, kejalu ya biasa, jago menang ya biasa, kalah ya biasa. Yo padha jagone dingo dhisik sing kena. Sing tadah ya maca japa, sing mecut ya maca mantra. Yo lah udus kaya padha utuhe iki. Sewengi ra turu lek maca japa mantrane mau iki. Ya nek sing kidung, ya nek sing buka kitab. Japa rena-rena. Japa Islam ya nek, japa Jawa ya nek, japa Hindu ya nek. Yo, penting dadi siji ning kabupaten, bareng-bareng nguri-nguri budaya. Wis padha lurahe rasah rayaan. Sapa iki kaitan iki? Ketoke pendekar tenan iki. Ketoke jawara tenan iki. Sapa iki? Bapak kami tua Siswaka Sawekar Manunggal. Ketemu dulur lanang biasa langganan. Dulur lanang saka Trenggalek. Salaman Pak Sis, main sing apik nggih contoh adik-adike. Nggih patuladan dulur-dulur sing galek maine apik-apik masa Blitar arep elek. Ya izin aku. Ayo. Galek lho maine istimewa. Yo. Nah, apik ketemu apik.
Yo. Elek apik terusno. Lelek yo tinggalno, ora usah dilakoni elek. Lakoni sing apik akeh kok sing elek dilakoni. Yo. Yo. Ya. Biasa keserempet. Pak siswa koi mantan pencak dor. Saiki tak kon pencak ndak gelem. Kempis-kempis. Ya, lek tibane ya Cik mampu. Yo, Cik terampil, Cik ruso lek tibane. Ora apa-apa surak penonton. Wong deloki kendelalok ora apa-apa, surak sak losmu. Nek sing dhuwur aja. Promotore ora usah surak, gara anget. Penontonnya surak nggih nyemangati sing main, ndak masalah. Yo, landange arep jingkrak-jingkrak. Ayo Pak Wo, tadahmu. Wis sak losmu Kang. Awake gimblah iki lho. Yo. Ya, ngono karo guyu ngono lho karepku iki. Gebuk-gebukan ya gebuk-gebukan. Tapi esemu ki tokno. Ya ngono lho Pak Wo. Yo. Dus kurang titik keserempet. Ketok awake utuh putih ya bala ya ulet. Udus. Awas bae nggih. Salaman ya anak lebute di ngapura. Yo. Sapa iki? Dulur lanang saka Blitar Barat. Ketemu dulur lanang saka Trenggalek. Padha pendekare, padha jagone. Pecul ceruk tandinge, arit ceruk garane. Endi sing tewal dhisik pokok leno. Lara leno ya ora tewal. Sing sampun main monggo kelaturi mandap. Jagongan, rokokan, ngopi bareng. Lek ranti kopi njaluk komandane dhewe-dhewe. Aja njaluk MC-ne. MC-ne rasangu kopi kemudian. YouTuber ya ora gablek kopi. Kere cetok wong ngemis iki. Alah kuwi kopi panas moh. Ayo. Adae sing rapot sing gruput. Sebelane sing tatas titis. Ya karepe lep selek ngono. Tibake sing tadah ya pinter. Akhirnya ya kecantol cangkrang. Ora kena. Padha pintere. Yo, Pak Paisul, kami harap turun menuju ke barat panggung. Penontonnya won gruduk-gruduk kaya laron di Cilung. Pemainnya ya gruduk-gruduk. Ora enek sing ra pendekar. Tak sawang kabeh pendekar. Lah lan tenan kok padha tibake. Pengamate penak Kang nggur ngesne engko parane rono ngono kuwi. Akeh penere. Tangismu ana bangkon Yo. kok nggo tutup wengi sing atiku. Goyong, monggo goyong. Yo. Tatune Manut aturane Plandang Wasit. Manut karo aturane panitiane. Yo, guyub rukun nguri-nguri budaya. Untuk pergantian wasit panjenenganipun Bapak Gembos kalih Bapak Gondo saking Trenggalek. Mas Gondo nyuwun ingkasipun penggalih
panjenengan pelandangi. Mau warem kula lek pandangi jenengan niku. Nggih, kalih Bapak Gembus kula aturi naik di atas ring untuk menggantikan pelandang dan wasit. Matur suwun. Sing jenenge Mbah Gondo kok gale endi to jane. Oke penonton sing ora ngerti. Oke lho, sing sok lek tiban gak ditadahi lho jenenge Gondo Wardoyo. Oh, yo. Les Bapak Ketut iki piantune kang alit niki. Sing dados pelandang niki namine Mbah Ketut. Awake cilik tapi ya beguron. Aduk-aduke wong galek ya iki. Wonge sopan santun, berakhlakul karimah. Ya kuwi Mbah Ketut. Dukun manten ya dukun methek. Sembarang iso iki. Sampai loro untu lho didemek tok ilang lorone. Untuk pelandang dan wasit naiknya dari barat mawon. Kesane penak, jalane pewadang kulon penak. Yo. Sugeng sonten Mas Gondo Wardoyo. Matur suwun rawuhipun beserta teman-temannya. Bapak Gembus kula aturi naik di atas ring. Diajali to. Antik tok sebelahne. Yo, jago tambah sore, tambah dewasa. Nggih, matur suwun rawuhipun.